Tumben telepon kurang diangkat. Oh. Halo, Mo. Kowe lagi nang ndi? Lagi nang Cakro iki, nang markas besar. Tolong telakno si Mbok, HP-ne ra iso ditelepon iki. Siap, Bos. Bet, ayo tenan iki. Ya jelas ayo no. Jam mangkat lah iki. Bapak ayo nek jodoh sono. Ayo kita kemon Beb. Nonton bioskop. Apa? Lagi corona ngene main nonton Nedi kok. Ya wis pastikan si Mbok aman ae. Tenang Bos, protokol kesehatan lengkap dan aman. Siap Bos, tak gas nutri si Mbok. Ye, seneng ramen. Jane ya seneng. Kowe wong bisnis. Aku rapati seneng. Lah ngopo? Bisanya bikin aku nangis. Oh. Romeo and Juliet. Lagi yang neng jaket anyar nonton layar tancap neng jero mobil. Ben lah kena virus. Minta. Mesti tak kira setan. Kowe masuk angin ta. Nyong ngombe jahe merah. Wah, semringah. Awak lungkrah yang ngombe cahe merah. Terus bar iki kita menikah. Wah, sumringah. Wah, sumringah. Jangan Pak. Wah, Yowes, gas. Gula. Wah, ayo tenang ini. Febrien, Febrien. Tintin ngelatih lawan. Cuma sih, lu tapi ngelatih lawan, ya. Terang. Aduh, kamera aku bocor. Lah yoskope di mas kok? Lah yoskope? Lah yoskope pun di mas kok? Subscribe, like, bunyikan lonceng. Terima kasih.